Tiket presale kadung sudah dibuka. Mari teman-teman diserbu sampai ketemu di sana ya. Asoy. Tolong. Weh, ya sakit dumek. Apa? Demek tok gak apa-apa ya. Aisin aku, Jawa Sawang. Kok Kok gak oleh nyawang to? bolone sampean ki piye to? Ketoke wis tenanan iki bocah iki. Oh. Ukuran BH apa piye? Kira ukuran mobil. Eh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ceritanya hari ini aku meh nyamperin warung Ayu bos sing dek bengi diobrol awake dhewe gitu. Oke, betul. Lah aku ngobrol tadi malam ki, ayo mblok ning warung Ayu kita jempol ngono, tapi ora jempol kecepit. Ya. Jempol terus iki gelem. Manis, Bos. Manis terus. Itu pun dari apa iki saran ngene kancaku, jerine jempol ngono pokok. Ayo, iya to. Ya. Terus iki tak samperi ya saiki, Bro. Ayo. Ayo, wes. Ini pakai barang itu. Warungnya wis to. Ayu, Pak. Manut aku Warung butuh ya? butuh Oke. nang teplek ngono enak. Oke, Pak. Piye, Pak? Barang tenang ora. Tenan wis to butuh iki enteni lho. Ayo pura. Yo aku mie goreng yo. Apa to? Aku kopi ya. Ayo tenang ora. Kenapa, Mas? Mie goreng, Mie goreng. Sampean apa, Mas? Kopi aku. Kopi. Pahit lagi. Wes sembarang. Manut bakal ya. Ya, aku mana? Wah, ayo. Eh? Cep. Ayo. Makamnya santai. Kok sampai aku langsung di rumah iki gak. Gak wis tenanan pernah goreng. Ya aku tenanan tuh, Pak. Nyapa lah tenanan. Mamin apa, Mas? Mie goreng. Mie goreng sampean? Kopi ya sudah tenanan. Terus barangan iki. Terus bareng. Wis gak kalau mangan iki beta ngertian wae. Bisa nih. Dan nyapa to, Mas? Ya ora tau roh lah aku. Jadi kita masuk perang menurutmu. Nah, menurut iki masuk tapi menurut kamu masuk. Masuk orang menurut itu aku masuk aja. Yang kita takon sih. Kiksuk. Gulis pun toleh masak iki. Tenan, gak mam tenan. Samput. Macam itu. Gak apa-apa. Ini kan lombok ya? Lombok, lombok. Lombok. Enak apa ora? Sing abang lho Mbak ya. Abang roke bakul iki abang to goblok men to. Ayo tak wadah. Apa-apa oleh. Good ya. Mae Iya, Mas. takon-takon iki lho jere. Artakan apa, Mas? Hah? Artakan apa? Kowe? Sik ya, Mas ya. Sik kok tak balik. Bar ganti. Sik to, sedilut. Kena takon-takon. Ono takon. Iya arep takon-takon. Takon apa, Mas? Arep takon-takon. Sama tadi si single bos lucu. Iya ya. Iya. Darani single ora, darani di bojo ora. Ora. Sik menggantung, Mas. Oh cek mengang. Suwi Pak marungnya. Dangu Mas sampe dangu. Berapa tahun Mbak? Sekitar 10 tahun. 10 tahunan. Iya. Suwi berarti ya? Iya, suwi banget. Artakan apa sampean? Ndak ngomong. Mumpung cedak. Kok iya, kok guyu. Kok iso guyu wae guyu. Kok iso guyu to, ana Kok takon. cewedak men to kowe iki karo anune. Kok tak pengen Mbak. Aku lah ngerti wong itu. Apa ketoke golek bojo ngono apa piye to Mas arepan iki? Ini lho Mbak ceritane iki tanah takjak iki keliling. Oh. Keliling dhek mencari anu ya Blok, teman hidup ya Blok. Teman hidup. Karena dhek yo isih single. Kira-kira kan aku nih. Jadi dimanapun hidup warung itu tetap parani Mbak. Oh. Lho lho. Yes. Andani kok. Terus iki masuk kriteria apa ora iki kok diparani iki? Kita masuk. Wah, iya kok iso langsung masuk iki lho. Bah, lah isin aku. Lo sampeyan lagi rene pisan lho, lagi ngerti aku pisan mau sampe masuk kriteriane sampeyan. Ya Mas ya. Oh. Piye lho? Ya iya to. Iki kan nganu Mbak, apa iki di
kandhane karo kancaku. Warung kono aja. Aku karo iki ngejak iki karena ya aku pengen iki lho ben gak dhewe ning omah ngrusi wong gawe ning nginceng wong adus terus. Bahaya kuwi nang itu. Aduh. Masalah kita mati kan wis biasa tuh. Kok iya. Lah sampean dalemen ndi, Mas? Dalamku Telagan. Oh, Telagan. Telagan ndi ya? Caruban? Caruban yang ngalor. Oh, Caruban Ngalor ngalor. terus. Apa daerah Pilang Kenceng? Pasar, yo pasar. Oh, Pilang Kenceng. Yo Pilang Kenceng. Iya. Lah sampean umure piro lho kok urung berjodoh ki? Kok golek jodoh ki? Umurku wis tuwa ya, Mbak. Lah dalah. Carane sungkur ya. Wis mungkur. Wis mungkur. 39. 39. Karo aku selisih 5 tahun. Sampeyan piro, Mbak? Hah? Aku 35. Yo 4 tahun. 4 tahun, iya 4 tahun. Iya, Tuwek 4 tahun. iki to. Ya tuwek iki to. Maksud tuwek? Ya Wah, sampai sing lanang kudu tuwek mergo Sing lanang dewasa tuwek. iso ngomong cara anu. ngono ya Mas ya. Ya Allah. Uro wis sedua ngene piye to? Ya iya to Mas. Mbak iki tayane, Mbak. Iya. Kita nek respon kita ya kok gak anu ya. Biasanya kan ya izin ngono gak izin. Ya kan aku kan wong warung to Mas, kan biasa guyon. Kan warung kan ditekan masak mengon biasa tuh, Lah Mbak. biasa to dijak ngomong, dijak ngobrol. Sampean ki kok ya pikirane kok ya Lah kok kene langsung rono to, Blok. Masuk. Tapi piye Mbak menurutmu? bolone sampean ki piye to? Ketoke wis tenanan iki bocah iki. Wis pengen rabi tenanan ketok. Lah pengen rabi awet umur 22 kan teko saiki kaya wis Iya yo. to Mas. Iya. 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 Ya Allah. Tenan Mas. Iku adem panas teko omah ki. Nah, itu. Wes sale domek. Apa? Enggak tok gak apa-apa ya. As. Takon apa nah Arep tentang pengen takon, Mbak. Takon piye Mas? Kapan aku rene, Mbak? Iso esuk ben gak apa-apa, Mbak ya? Ya gak apa-apa sampean rene. Sak waya wae sampean rene gak apa-apa, sing penting aja bengi. Karena jam 9 juga tutup bisa. Oh, tutup, Mas. Lah kira-kira aku iki pengen njaluk nomor sampean oleh. nomor apa ukuran apa? Nomor apa? Nomor rekening apa nomor apa? Kok njaluk nomor ki? Kok iso nomor rekening Lah, arep Nomor Wah, isi rekening. ora Mbak. toh? Nomor rekening apa nomor apa, Mas? Nomor HP. Nomor HP. Ya sawaya-waya lah rene kok. Harga apa to, Mas? Mending langsung moro rene wae lho. Gak usah Kadang tekan nomor rene iki nomor. kadang ngono, Mbak. Kadang iki lah nak tutup. tutup kecewa ngono, Mbak. Dadine Oh. sebelum pergi kan biasa, Mbak, buka ora warung. Tak kira mau njaluk nomor rekening ngono. Lah. Ya Mas ya. Ya. Nah, biasanya wong lanang ki ngono lho Mas ya. Nomor rekening. Nomor rekening baru ngono lagi nomor HP ngono ya. Oh. Piye Mas? Kayak ora Mas? Ya karena sampean ngono kuwi. Engko kadung tak kei nomor HP tibae gak tenanan Mas. Lah, Ah ngono. piye? Iya. Ya gua harus dipikir-pikir. Lah. Pikir lah, kan yo njaluk apa Ya salah sampean to. ae tak kei nomor HP. Kok somben to? Aja saiki. Ya saiki nyapo? Ya aja kok. Ya mergo nyapo? Ya gak apa-apa. Ya Ya aja. belum. Berarti cek urung blok lebih langsungan lho. Karepku kan menak to, Pak. Aja das-des. Musuh wong wedok kok das-des das-des ya wedi to sing iya. wedok, Mas. Ya Mas ya aku seneng guyon ya wedi to ya. Belum. Ah. Mosok wedi. Lah iya Mas ya. Gak nyangka tapi kudu gragot wae. Belum. Kok roh ya, Pak? Lah iya. Roh ya pikir aku. Ndak. Ya kok coba ngerti to? Apa tuh Mas mbok inget iki Mas? Sikilmu iki lho. Sikilku ya Allah. Soal Inget sikilku. sikil diingerti. Ya iso. Bolomu jan tenan kok Mas. Iya kok. Kapan iki? Mas kapan bae Kapan ya Aku kapan pengen itu? njaluk nomor ya, Pak. lho nomor nek. Nomor. Nomor Ya apa? karek wonge dikai nomor apa ora. Nomor. Tak kira takon nomor ukuran apa. Ukuran BH apa piye? Kira-kira ukuran iki. Eh? 42. Wah, iya. Dimen kuwi lho. Bal poli apa kok? Kuwi opo kuwi? Lah jenenge Waduh, seneng ae mau sampean gitu. sing gede-gede. Iya, Tara emang apa seneng? Sing gede-gede. Mas senengane sing gede-gede, Mas. Gede berarti abuh kuwi to. Untuk tawon. Untuk boyo. Mas aja nyawang aku atau isin aku mbok sawang bae. Aku pengen nyawang kok isin lho. Ya aja disawang bae. Aisin aku aja mbok sawang. Kok Kok gak oleh nyawang lho. Kok gak oleh nyawang lho.
Ya isi nemblompok sawang terus. Jadi sawang terus ngisor dhuwur ngene lho, isin to. Lah ngono lho, Mas. Aja nyawang terus bae. Mas, Sampeyan gak ngelak. Mas, aku Gelem. tak ngomong ya. Nggih. Kan nak sampean duwe rasa ning aku, ya toh? Ya toh? Tapi aku ki wis duwe anak lu piye, Mas? Lho, lah Apa bagiku sampean ya sik gelem? lah bagiku lah masalah duwe anak. Ora duwe anak iki bagiku ya biasa-biasa ae. Oh, biasa. Heeh. Tanggep anak iki wis anak dhewe ngono lho. Luar biasa tenan iki sampean iki. Ora lah nang pira ta yo? Anakmu piro? Anakku loro. Loro. Anakku loro lho, Mas. Kuat to ngopeni anak sak boy. Dan nyapa ya ora kuat. Tenan ora, Yo tenan. Tenanan ora to, Mas, koncone sampean ki. Wis sampean pasrah dhewe to ngobrol. Tenan. Lah kita gak yakin ngono ki. Lho, Lah lho. tenang. Ya aja ngewasno aku to, Mas, isin aku aja mbok wasno. Ora dicoba kok. Nek namu ngewasno ngisor dhuwur ngisor. Gak anake sing pertama pira? SMA kelas 2. terus sing cilik Kelas 2 SD. kelas 2 SD itu lebih kok umi ngono lho. Ya aja Anakmu sembarep umur SMA kelas 2. SMA kelas 2 sing cilik. SD kelas 2. Piye menurutmu? Lah aku ki Karek yonge gelem ora. arek mbokane iki piye karo anak iki gelem ora. Lah aku ki wis siap ae to, Pak Dik. Siap ya. Siap. Dalam medan ya. Wis apapun, Apapun. liku-liku pun tak jalani kok. Liku-liku jalan iki. Aku nomornya sebentar. Gak wongi to? Lah sing penting nomor iki, Mas. Ya sing penting nomornya berarti gak wong. Sementing aku njaluk nomornya, kalau masalah ngomongnya kan. Ya Mas ya. Nah. Berapa, Mbak? 082 245 Hmm? 346. Oke. Oke. Mbak sinten namanya? Mbak sinten? Mbak Ayu. Mbak Ayu ya. Gede kosong-kosong semua. Terima kasih Mbak ya nomornya. Iya, nggih Mas. Alhamdulillah, selamat. Gua apa nomor ini? Mbak aku bisa ngabari Pak Di. Aku kan rene neh Pak Di, mau 2 hari lagi. Ya Buka atau tidak? Oh buka Mas, langsung. Langsung OTW ngono. Iya Mbak. wes. Wes tau wis oleh nomornya aku kok. Wes salah nomor. Iya iya. Oh, Maju. Cok. Ya ya ngono lho Mas, barang oleh nomor terus ngalih ki. Lah ya Yo dadi Mbak mulai soalnya iki. yang penting aku Mbak. War kene penting. Piro Mbak ki? bayar aku iki karo banyu. Banyu. Kopi, banyu, Kopi. mie. Iki karo iki. Oh, 36 Mas. 36 ya Mbak. 36. Jadi aku apa kowe to? Aku ah. Oh ya wes. Aku terus iki masane Mbak. kok. Wes Mbak, ben gak apa-apa Mbak. Ini susuke Mas. Tak gue panjer yang kena ae Mbak. Ayo tenan ora Tenang aku. pajer. Tenang. Hah? Tenang. Dipanjeri Aku Mas panjer. aku Mas. Berarti saya pengen rene meneh. Oh, ngono. Nggih nggih nggih. Makasih ya Mas ya. Oke oke oke. Sama-sama Mbak. Terima kasih Mbak nggih. Nggih. Mas. Wes ki. Wes ya. Ya. Nggih, terima kasih. Ayo.